Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Niyyat lirda ilahi ta'ala al-Fatihah. Ila hadrat Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadrat al-Qudub Jamil Maqam al-Ghafir Azam Sultan al-Awliya Syekh bin Hasan Ali Asyadi. Wa ila hadrat Mursyidina Rabbi Wahina Maulana al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim. Khususan al-Qudub Syekh bin Malik bin Ilyas bin Yahya. إلى حضرة مشايخنا وأستاذنا ومعلمنا ووالدينا خصوصا مشايخ دار الدهوية الألسانية وإلى حضرة صاحب هذا الكتاب جواهر الأمة الشيخ مصباح مصطفى أصولهم وفروعهم الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana fihi wa bi ulumihi wa matana bi asrarihi wa a'ta alaina bi barakatihi fit dharain amin. Lagi sifate swarga. Swarga yaiku ruangan kang kebak isi kenikmatan lan kasenengan kang disebut dening Nabi kanthi dawuh ngene. Mala ainun ra'at wala udunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Artine ing swarga iku kebak kesenengan kang ora tau den weruhi dening mripat manungsa. Lan ora tau den rungu dening kuping manungsa lan ora tau kemliwer ana ing atine manungsa. Iki penjelasan tentang surga, swarga. Jadi swarga itu apa? Jadi swarga itu adalah satu tempat sing ning jerone iku kebak kenikmatan, kebak kesenengan. Jadi isine penak tok. Jadi satu tempat sing isine penak tok. Bahkan penjelasan yang saking Kanjeng Nabi, saking nikmate mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatar ala qalbi bashar. Jadi kenikmatan sing enek ning swarga iku gak pernah terbesit ning gak pernah didelok karo menungsa. Gak pernah dirungokno karo menungsa. Terus gak pernah terbesit ning atine menungsa. Jadi apa wae sing saiki ning donya iki sing menurut awak dhewe penak, ternyata ning swarga luweh daripada iku. Jadi sing paling penak menurut awak dhewe apa saiki ning dunya? Iku. Atau kenikmatan apa sing awak dhewe rasakno sing paling penak selama ning dunya? Ning swarga luweh sama iku. Dalam artian gak pernah awak dhewe ndelok selama ning dunya. Gak pernah awak dhewe ngrasakno selama ning dunya. Bahkan sekedar terbesit ning atine awak dhewe iku gak pernah. Jadi saking banget nikmate swarga. Prayoga banget kanggo wong awam kang fakir-fakir lan kang ora duweni kedudukan ana ing masyarakat padha gawe semboyan katimbang ora sugih, ora dadi wong alim, ora duweni kedudukan ana ing masyarakat, luwih becik kita usaha kedudukan kang mulya ana ing akhirat, ana ing swargane Allah Taala. Jadi yo ana benere. Misal wong gak duwe dekne selama dunya. Tapi pola pikire ngene. Gak apa-apa aku saiki selama dunya fakir. Gak apa selama dunya orang duwe duit, orang duwe jabatan, orang duwe posisi ning masyarakat. Gak apa-apa. Fakir-fakir lah gak apa. Tapi sing penting aku sok ben ning akhirat kudu duwe kedudukan sing bener-bener mulya. Jadi kebane antara wong sugih karo wong fakir iku selama ing dunya nglakoni ibadah luwih ikhlas wong fakir. Nah, secara logika kan wis ketoknya to. Nek wong fakir dekne ape golek apa? Dalam artian ben dianggap apa? Ngono. Nek wong sugih kan gak.
Nek wong sugih iso ae ngene kemungkinan besar. Wong sugih sedekah, tapi sedekah ben dianggap wah wong iki dermawan men. Wong iki yo seneng ae sedekah. Iku niat sing bener-bener keliru. Beda karo nek wong fakir. Nek wong fakir dene wis fakir, wis gak duwe harta, tapi cek ngemen-ngemenno sedekah. Otomatis sedekah sing dilakone iki jelas-jelas insyaallah luwih ikhlas daripada wong sing duwe. Jadi ya sangat-sangat dianjurkan dalam mbah iku wong sugih, mbah iku wong fakir, dekne kudu nata atine dhewe-dhewe. Selama ing dunya iku kudu nata atine dhewe-dhewe. Kayak contohnya iki wong fakir. Gak apa-apa ning donya gak duwe posisi apik. Gak apa-apa ning donya gak duwe harta sing luweh-luweh. Asalkan sok ben ning akhirat duwe kedudukan sing mulya. Asalkan ning swarga ning Gusti Allah duwe kedudukan sing mulya. Iki sangat-sangat pola pikir sing apik. Durung mesti kita kalah karo ulama utawa pemimpin ana ing ngersane Allah. Karena Allah Ta'ala Bismillahirrahmanirrahim. Inna akramakum indallahi atqakum. Artinya, wong Islam kang paling mulya ana ing ngersane Allah iku wong kang luweh ati-ati. Wong kang luweh takwa. Jadi meskipun awak dhewe kaya wong biasa ya. Awak dhewe gak usah minder. Gak usah minder karo wong-wong sing paham ilmu agama, karo wong-wong sing alim-alim. Dan artian ngene. Ya bolak-balik meskipun secara keilmuan awak dhewe terpaut jauh lah karo wong-wong ahli agama. Tapi ana kemungkinan ning ngarsane Gusti Allah awak dhewe iso ngungkuli. Dalam artian ya gak usah minder. Intinya selama awak dhewe gelem takwa, gelem taat ning Gusti Allah, gelem manut karo perintah-perintah Allah, ngadohi larangan sing dilarang Gusti Allah. Maka insyaallah awak dhewe ya iso seimbang utawa iso ngungkuli, utawa iso nyaingi wong-wong sing memang bener-beneran paham agama. Supaya kang mirsani mantep atine ing ngisor iki aku ngaturake dawuh-dawuh Allah lan dawuh-dawuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yen dawuh iki bisa nimbulake rasa greseng ing ati iku nandhakake yen imane wong-wong iku bener-bener urip. Yen bener-bener greseng karep marang ganjaran Allah ing swarga tentu nandangi apa kang dadi sebabe bisa nampa ganjaran iku kanthi amal-amal taat kang bersih sang riya, kiber terus ujub lan liya-liyane. Yen ora amal, ora taat iku arane greseng palsu ing surat greseng palsu. Iki ngene. Iki musannaf iki kayak penjelasan. Jadi enek beberapa ayat sing bakal dijelas oleh beliau. Nek seumpama awak dhewe gelem memahami iki, kok awak dhewe mikir, gelem angen-angen, gelem memahami makna sing terkandung, maka ya insyaallah imane awak dhewe ijek. Dalam artian iki bolak-balik iman seseorang itu tergantung dekne gelem angen-angen dawuh Allah ora. Nek gelem angen-angen dawuh Allah, gelem ngamalno apa sing didhawuhna Gusti Allah, maka ya insyaallah imane tambah. Tapi kok dawuh-dawuh Allah wae ora dirungokno misal utawa bahkan abai karo dawuh-dawuh Gusti Allah, maka imane ya perlu dipertanyakan. Ing surat Ar-Rahman Allah Ta'ala dawuh Bismillahirrahmanirrahim
Waliman khafa maqama rabbih jannatan. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Zawata afnan. Wong kang wedi kedudukane pangeran iku bakal oleh swarga loro. Endi nikmat pangeran sira kang sira gorohake? Iku swarga loro. Iku swarga loro duweni pang-pang kang bagus. Siji-sijine pang ana wae kang mateng. Endi nikmate pangeran sira kang sira gorohake? Artinya wedi maqam rabbih. Wedi kepriye besok yen madhep ana ing pengadilan Allah. Ibnu Abbas dawuh kang artine wong kang wedi kedudukan pangeran yaiku wong kang nyegah nafsu saking senengane. Ora aja lan ora milih urip seneng ing dunya nglahake akhirate. Lan ngerti yen kesenengan ing akhirat iku luwih bagus katimbang kesenengan urip ing dunya indah. Jadi jenengan awak dhewe sebagai makhluk, sebagai ciptaan Gusti Allah sing saiki urip ning donya. Awak dhewe kudu pinter iso bedakno antara endi sing memang iku kanggo donya tok, endi sing memang iku kanggo kehidupan sampeyan ning akhirat. Awak dhewe aja semena-mena mentang-mentang awak dhewe saiki ning donya ya wis sak penake dhewe sak karepe dhewe nek urip ning donya. Ya aja ngono. Justru selama awak dhewe ijek urip ning donya, berarti iku kesempatane awak dhewe supaya sok mben akhirat iso penak. Iki urip ning donya iki ora sekedar mok seneng-senengan tok. Ora sekedar iki kesempatan sing kanggo bebas-bebasan gak, melainkan iki ada waktu sing tepat. Jadi urip ning donya iku adalah waktu sing tepat utawa kesempatan kanggo awak dhewe supaya sok ben akhirat iku ora getun, ora urip sing sengsara. Iki iso kepenak. Gantung ya bolak-balik. Ya dhewe milih sengsara ning donya dhisik sok ben akhirat kepenak apa sengsara apa kepenak tok ning donya ning akhirat mbah sakarepe koyo ngono. Sampe ngono. Berarti ya kudu mikir antara kehidupan dunia karo kehidupan akhirat. Kira-kira kehidupan dunyaku saiki iso bermanfaat apik apa ora kanggo kehidupan sok ben ning akhirat. Kira-kira kehidupan ning dunyaku saiki iso marai aku disiksa apa ora sok ben ning akhirat. Iku ya bolak-balik ana pertimbangane. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.